Sampun wanci nggih menika manjing wekdal goro-goro. Nadyan sapirangan para rawuh para lenggah sampun kepareng kondur ya jarakan sing jeneng apa-apa ki karo pangertene kula pitados. Mergi Petro nglampahaken lampahan menika tertentu kathah ingkang boten damang, tertentu kathah ingkang boten dong. Menika lampahan babat Maespati atau lakon tuwa ning gane dikersaki karo penyanyi Pak Duko ya kula nglampahke. Mula do kondur ana sing rasanan yo mulya wis anggeni ra metu. Yo Antasena ora metu, Gatotkaca nendi ki mau kok malah ora. Menika ya mula janjane ya wis ngene iki, keaneh-aneh wayang wonten mriki niki. Ning supaya janjane supaya do tresna kuwi ya golek lakon sing penonton paham. Ning ewa semanten disuwuni kaya ngoten ya ora iso nolak. Kudu dilakokke engko ndak lali karo sing lakon-lakon tuwa-tuwa. Ampun sing tuwa nime nganggur tok ning wayang menika ya tuwa bareng ya ana. Matur suwun tanpa pepindhan dhateng penyanyipun ingkang winanting pakurmatan inggih menika Pak Duko lan sedaya kemawon Pak Mas Hanu lan Pak Lurah ingkang sampun kepareng bali dhateng Petruk wonten ing adicara Perti Dusun Wukir Sari sinambi peresmian inggih menika Taman Singasari ingkang mapan wonten ing sapinggiring lepen ingkang sakmangke sampun dipun bangun sae sangat kados mekaten menika kula nderek bingah kula nderek marem lan kula nderek mangayu bagya. Mugi-mugi mangke sak anak bojo kula saged sowan mriki menikmati keindahan dan kenyamanan objek wisata Singasari. Objek kuliner lan pemandangan ugi wonten mriki lan objek keberbekan ugi wonten mriki. Menawi badhe brebeg ya tengok ning isor jembatan menika mesti badhe brebeg wong dhuwure ya dienggo liwat truk, dienggo liwat sak piturutipun. Sapa iki yahine njaluk lagu? Nuwun lagu Gembira Loka. Walah. Saking galih Bumi Prastawa Kinanti. Salam kagem Mas Solikin lan Budi Prastiwi. Rumangsaku kok janjane nek arep tak unekke ya mesake Solikin. Solikin iki ya beban wong jaman semanten menika mboten dipun karang ora di apa jenenge ora di set utawa ora dikarang saka omah ming sakal. Dadi kowe tok lucu banget iki mergo kuwi spontanitas Solikin kuwi. Ning saiki anggere takon mesti muring-muring. Iso lucu bolan-bolane jenuh. Tumraping Mas Solikin manyen kaya ngoten tumraping para ingkang mresani seger tur ya ora iso dibaleni kesegeran menika namung sepisan ji ingkang sampun dipun posting wonten YouTube menika. Mboten ajeng saged iso dibaleni ora iso terus gayenge kaya wingi menika mboten iso merga wis do apal. Solikin ya ora iso ngarang liyane. Ngoten menika dadi ya wis ming cukup kuwi engko golek lagu liyane dienggo viral meneh. Di spontanitas meneh. Ning ya lah teko meneh. Mas Petro nami kula Mbah Jumali menawi kepareng ugi nggih menika nderek nyekar nggih mangke Mbah beres pokokipun matur sembah nuwun. Menika ugi wonten awala malih. Oh nggih saking Guprak Sonokeling Surabaya. Wah nggih. Dari Cak Marlis yang nembang Tatin Kulon Segoro. Kulon Progo niki Mas kok Kulon Segoro. Nyuwun lagu Sesideman. Nggih, mangke badhe dipun aturaken. Wingi dolan endi, Mak, Bu? Ning gembira. Dina Minggu tone. Ya. Kesari Ana ontane munya-munya sesake apa-apa pengen ra ana kandulane
tambahan malih. Dina mangga. Dina minggu tone Gajahe ana ontane ana unjuk-unjuk sasat kewan apa-apa ana pengen praon ana nandulane pengen jajan cekake aku jiwa cilik muda-mudi lan sing Yo, srebeke, Mas. Slamet to, Reng. Awong ket mau bareng kok ndak tak takon slamet ora. Ora sok basa-basi ta, Tru. Ha iya. Ya apik-apike sing jeneng tata krama aku sing tinemu taruna karo Kadang Werda ki ya takon keslametan ki wis mesti. Ha iya ya apik wae, syukur. Iki sowan ning Wukir Sari, heeh. Destinasi wisata kuliner ya ana lan werna-werna iki ning Taman Singosari, Tru. Heeh. Nek butuh wedangan rene, Gong. Sesuk. Iya. Nek butuh memangan karo kanca-kanca. Wah, dhewe wae, Tru. Oh iya. Dhewe wae ya. Heeh, dhewe wae mau. Wareg kok. Ah iya. Ya nek upama kowe ngemen jajake kanca-kanca dijak mrene. Angel. Ya wis. Dhewe wae. Ya ya. Sangune ora kokehan. Lah iya. Ki akeh pamundutan lelagon sing urung iso diaturake sore mau malah tambah meneh. Ki panjenengane Pak Jumali. Heeh, sing arep kepareng nyekar. Ya. Iki pancen ya piyaine ya budaya tenan, ya apik tenan. Mula diaturi tindak mrene arep nyekar apa, Gong. Heeh. Jum, hus. Antil mencrat, Pak kok undur. Heeh, Pak. Heeh, Pak Jum. Ya. Tindak mriki, Pak. Heeh, men. Oh, iki sing nang wingi. Nggih, monggo mboten apa-apa, mboten ngangge sandangan Jawa. Woh. Saking perang napa, Pak? Kok nganggo kathok dureng bareng. Nggih. Monggo. Badhe ngaturaken menapa, Pak Jumali? Oh iya. Napa? Oh nggih, ngageme kling ngendikan niku. Heeh. Pak Jumali. Kita langase nono Nek gira ngamu kae wingi apa, Gong? Lali aku. Oh, wis ora kelingan. Wis ora. Janji sabar lho. Wis emoh. Guyonane mesti beda. Apa
Kudu eling kang pepalang alon-alon niki nadane tambah dhuwur Pia yene marak ati telaske Pak Jumali monggo nena aku matur sembah nuwun Pak Jumali. Ya. Suarane rada serak-serak piye ya ning. Ayo karang ya mbok menawa ning mburi kelir ngabani kapal. Ah iya. Dadi ya wis kadung tersporsir suarane. Ya ora apa-apa ning wani nembang. Ah iya ya piyayi budaya ngono kuwi katul. Heeh. Karo iki layang iki diwaca, Gong. Tak tonyo apa aku ora iso maca ya kon maca garing kuwi ki ana sing nyuwun lagu sesideman lagu apa lagu sesideman oh iya tak kira nek laku ora apik kuwi to sing nembang Mbak Tatin sing ngersake Pak dari Cak Marlis oh nek Cak iki mesti Jawa Timur Cak Jawa Timur. Nek bang nggo nyimpen dhuwit. Bang ki yo daerah Betawi kono bang. Oh. Dadi dhewe-dhewe nek mang ki cara kanu Bandung. Mang ngono. Kene yo ana mang. Ngopo? Nek wegah ki yo mang. Kuwi yo ana dadi mang ki ora mung siji celukan dienggo apa wong luwih tuwa nek beli ki ngendi Bali gimana beli ngono kuwi piye Mas ngono wo nek to heeh daerah ngendi wis ki rombongan Gali ah iya ya diaturake Mbak Tatin monggo sesideman ya Nggih bawa Pak. Ayo jelas ana iki sing nyuwun Cak Marlis. Heeh. Mbok menawa sok kowe diundang ning Surabaya, Kyai Surabaya. Oh. Ngopo? Cemplungke saka jembatan Suramadu.
Kok cemplungke ngapa ora salah apa-apa kok cemplungke jembatan Suramadu. Ayo. Malah ora muni-muni ora. Lah dodokane dok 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 terus. Yo. Wis tak abani. Wiwitane Anderek sang bekek anderek sang bekek priya bagus kang olah budaya sapa mak drededredet ngono. Hah? Oh, panggunge to. Tak kira nek ngentut. Kok tanpa ditedeng aling-alingi drededredet. Ya ora ya mesti sinden ki mesti nganggo sopan santun gong ora kaya wiyaga. Nek wiyaga ki mburine ana wonge malah dijedhengke kae. Tus. Modar kowe karo noleh ku. Nek sinden ngau tata krama. Kadang kala dineki tata krama isih muni. Ha iya. Nut. Sithik. Sawan menyang Kutha kutha gedhe Bendara terus ka bendera terus yung yun neno selendang kuning kang saking wukir swara kurang suara kurang pramana ning wasis nyobat. Iki menengo to gong sing ora marai tatin guyu ora. Medhot cengkok nang. Kowe iki ngapa emang au. Ngungrum Ngungrum marang pendosa bendoro. ngungrum marang bendara Dias. Diah. Kok dias? Dyah Sulistya Pijer. pijer ngincangake alis Terus no sesidemen nang ning. Oh iki entek-entek. Hah? Entek-entek. Ya ini kontek. Entek. Oh entek to. Heeh. Ya ditibake monggo. Yo. terus no sesideman
Ya, penak. Hah? Penak. Luwih becik paten manon inten papisan lewat kincanging alismu. Kincang alis iki lho. Alismu gak medune lho. Oh, kaya nek mberi kode. Heeh. Heeh. kok kaya Doro. Kaya Doro. Doro kok ngungu. Lah napa? Doro apa? Doro ki mbok-mbok ketekur, mbok ketekur. Ngono ta. Doro kok anak sing wedok ki ngono. Terus sing lanang mbok ketekur. Heeh. Apal aku kerep ngingu mbiyen. Oh, anggere sing lanang wis mlembung telihe nang arep gupon kae mbok ketekur. Sing wedok saka njero. Ya ning nyata kok ya. Iya, sing tak omongke iki berdasarkan fakta. Iya, ya. Liwat kincanging alismu
nyuwara tatin ya kemayu tenan. Heeh. Na kowe tak tukake omah sak isine. Kuwi ora kok kemayu ning pancen nadane iki dhuwur dadi rada menthit-menthit. Rada ngoyo suarane ora kok kemayu wong bocah iki ra iso kemayu. Agal gruwal-gruwal. Ah iya ya ora dadi ngapa ya to. Ya wong agal iki ya karo ya iso entuk kemayu barang kok. Oh. Oh bojoku kae kemayu ora jamak-jamak. Nganggo sandal jinjit tekan resepsi sing siji abang sing siji putih. Sandale tetep gleleng. Iya. Wong ki anggere pede wis rasa dadak piye-piye wis nganggo apa-apa watone pede. Nganggo sandangan piye-piye watone iso percaya diri bakale gleleng ya. Ah iya, aku wis cekeran wis pede kok. Nek iki ora pede ning cerobo. Mbok ya mender? Ya. Aku kok kepengin ngrasake apa? Omong tak turuti. Sing rada klasik. Oh iya. Sing rada nyemek-nyemek. Oh, bakmi po. Kudu. Maksudnya apa ki tembange sing rada nyemek-nyemek. Oh, biasane nyemek-nyemek iki nembung bakmi. Ngaturke apa, Go? Nyuwun suarane Mbak Ayu. Oh iya. Soal iki pas kretane Ndara Sumantri ya leren ngedem mesin. Keretae ditarik jarane ngedem mesin iki. Maksude jarane iki le mlayu wis nganti mumpluk. Dadi ya dilereni meneh. Kowe kok le mlayu kok jejer jarane apa itu? Ndelokke jan. Iso koplak-kaplok. Nembang apa kok? Sing klasik wae itu. Oh iya. Biasane gareng. Ah iya aku ya cocok nek kowe nembang klasik iki aku ya mathuk, aku ya gathuk. Apa kira-kira reng? Ya gathik glindinge penak banget terus. Oh. Ora slendro, ora pelok, gathik glindinge penak. Slendro apa? Larase apa nek ora slendro ora pelok iki? Maksude ora dunake slendro, ora dunake pelok, gathik glindinge penake ra jamak-jamak. Ah iya. Mek-mek. Nyemek-nyemek. Iya. Engko gek bar kuwi Bagong gek kae Ndara Sumantri wis tata-tata. Engko gek ngetutke lakune kereta meneh. Ha iya, mlayu ya awake dhewe. Ha ya kok numpak kereta. Ning jero kereta ki Ndara Citraksi. Citrawati kok Citraksi. Heeh. Ya. Diaturake ya, Gong. Heeh, men karo nggo ngasuh. Iya. Isih kurang le ngasuh. Nek dituruti karepe arep ngasuh terus. Ning kewajibane kudu ditindakake. Ha iya. Monggo. Roning Kamal. Ron kok Kamal ya, Tru? Lah kon apa? Ndok. Ndok Kamal. Enak kuwi. Winur Sita. Winur Sita mumpung muda anggayu amrih bisa marsudya amrih kono penak rasane.
komentar Gong kowe ora krungu apa? Krungu. Cetroe. Heeh. Ning ora tok komentari. Wis ora ora salah kok. Lho ora salah piye? Kok ngono kok ora salah? Nek karo merem. Nek salah ra wis ora iso disalahke to. Ha iya. Ya bener kowe. Yen Marsudi Marsudi Lanastiti Weh lah bener padahal aku ngawur lho Marsudi Lanastiti tadi siji ngopo Marsudi Lanastiti tadi anak-anak anak-anak ngawur cakepane ora ngono ngati-ati Sik Tru, iki nang pengumuman. Heeh. Apa ana dompet ilang, apa ana kunci montor tiba. Du, sapa? Nyuwun tulung dipun panggilaken si Susanto Dwi. Oh, ditenggoteng truk. Saking Kajur Wetan, Mas Susanto Dwi ditenggoteng truk. Heeh. Mbok tulung sing nggawa baterai iki kali iki dibatreni. Wok cangkeme ra ya lek aku. Wong wis dinteni kancane nang truk e. Nek do adus barang. Yaine kok adus. Kungkum. Oh iya ya. Wadake topo ki werna-werna. Kungkum ya iso. Ha iya. Terus poso ya kena. Ngrawat ya apik. Iya. Poso sunat ya apik, Senin Kemis. Oh iya. Sunah. Oh ya ora diwajibne nek iso ya dilakon. Ha iya. Terus yen wis mateng. Cakepan kok nyemelangi. Yen wis kelakon kon. Ngampun dibacutke. Oh ora kok, ning tratapan sing ngrungokke iki. Yen wis kelakon kon. Lho, kon to, Nduk. Mangga. Sapa
wae. Ngrasake. Wah. Rambung ya mau gong ayo karang terakhir kita titeni anggere sapa wae ngrasake mesti wae takon tunggale aja dikon-kon aja dikon-kon radong cakepane apik tenane biasane ming apa manuk empret-prit ngono kae. Heeh. Manuk emprit parkir, manuk emprit-prit. Heeh. Ya, iki mau wis diaturake panemundutan saka kowe, nyuwun sing nyemek-nyemek, nyuwun sing kepenak-kepenak. Ha iki piye? Saiki bar iki nyuwun sing rapate kepenak. Ya. Lagu apa sing rapate kepenak? Ora ana lagu sing rapate kepenak, kabeh lagu ki apik tur ya mirasa. Ha iya. Ayo, Reng. Apa sing urung diaturke? Sore mau ana sing urung ngaturke pepeling to? Oh iya. Pepeling dinggo eling marang ngersaning Gusti. Heeh. Numpak becak temumplak to? Ha iya. Kudu eling, heeh. Bantal dawa to kudu eling. Ha iya. Yo. Sing nembang sapa to? Didum bae yo men Nadil. Ha iya, nek cukup. Ha mesti cukup wonten tembange saka Mbak Agnes Mrono. Mrono iki arane ndi? Mrono kuwi mbuh. Mergo iki menghadapi mencong-mencong. Coba dalan kae nek ngerti ngulon ngalor ngidul apa ngulon ngetan. Hah? Dalan kae nek ngerti ngalor ngidul apa ngulon ngetan. Nek didelok saka lor kuwi ngidul, saka Brimob kae. Heeh. Sanggrahan to? Ha iya. Sanggrahan ki Brimob ora kaya nemoni wae. Weh. Lakone aku. Lakon dhukulmu mlocot ora. Ngidul. Ngidul. Lah kek rada mencos miring ta? Heeh. Engko terus miring-miring dalan ki ora kena dienggo patokan ngalor ngidul. Iya. Sing kena nggo patokan ki srengenge jedul saka wetan. Engko nek angslup ya ning kulon kuwi kena nggo patokan. Nek dalan ki ora iso nggo patokan. Sekolah kae seminggak-minggak. Oh. Saka Jalan Pramuka nek ngetan nang endi? Kota Gedhe kae. Weh, ukurane pira, Reng? Kota Gedhe, Kutha Gedhe. Kuwi ngidul terus ana minggok ngetan bali ngulon. Ngono kuwi wis ora iso dipaske ngalor ngidule. Iya. Sing iso ngepaske ngalor ngidule ming Kompas. Ayo, pepeling. Ya. Kompas iki apa, Truk? Berita meneh. Heeh. Pengumuman. Heeh. Apa berita kehilangan KTP BPJS hilang. Mohon bagi yang menemukan hubungi apa ki? Faroki Ahmad, sumber grup FB PWKS. Oh iya, sumbere saka grup FB PWKS. KTP BPJS ilang. Heeh. Wah ya, KTP ki saiki akeh seumur hidup Heeh. BPJS ki ya wigati. Ya ki golek ya angel BPJS ki. Saimbang karo BPKB. Ya beda. BPJS ki dienggo apa? Surat kendaraan bermotor. Kuwi BPKB. Iki ora dong kok. Surat kendaraan bermotor. BPJS, surat kendaraan bermotor. Kuwi nggo priksa ki STNK. Wah, wis Bagong ki ora dong. Tempat dienggo ijab, KUD. KUA. Lah mung kariretan pirang huruf kok.
A B C D. Oh, mung 3 huruf. Ah, ini kuwi salah. Kuwi salah. Nek SIM surat izin mengemudi. Surat SIM-ku gambar bojoku. Weh, kok iso? Sing kerep tak kemudikan ming bojoku. Oh. Berarti aku wis ndek izin. Oh iya. Diganti gambar wong liya, Gong. Sesuk. Mantel mencerat. Senengane kok omongane. Yo, ayo Nes. Rukun Islam. Oh, iki ngati-ati ora dienggo sembrono, iki panutan. Heeh. Kang lima Langsung ngidul. Ngidul ngendi? Ngawur ora ngetan. Oh iya ya, Kok. Ora ngerti arah iki rasa aneh-aneh. Iya. Ngetan. Nek arep nguyuh ngetan madhepe ora ngulon ki kiblat. Iya. Ngalor ki Gunung Merapi. Waduh, nguyuh kok akeh peraturane. Andene kowe mau ki kok madhem ngulon, ora terus tak inggokke ngalor. Sing tak inggokke apane? Cuthuk ndasmu kowe to kan. Penyakit ora. Yo, Mbak Orisa. Suarane iki jan popok meh padha kabeh ya, Kong. Heeh, suarane lho. mring para sesama. Ha iki semene iki meh popok padha kabeh kok, Truk. Heeh. Suarane lho. Ha iya. Ngerti. Jejere ayo. Aja padha Rada beda iki. Heeh. ditinggalke Nek iki udu swara panggung nek iki mau. Heeh. Wondo iki. Terus jejere rukun Islam niku. Ayo. Sahatate Kang angka siji. Isih tetep padha karo Agnes karo Orisa. Heeh. Terus ayu Kang angka loro. iki ya isih meh padha iki. Salat. Ayo suarane jan meh padha kabeh. Angel dibedakake. Iki dong apa ya? Wong rembug swara kok doting cekiki ora. Salat. Nah, iki Wayu iki malah ketoke meneng ning gedhe dhewe iki suarane. Gemlonggor kene. Den. Coba ora percaya tenan. Dene kangkang Ngandel ora. telu. Suarane bas saiki. Meso sopran. Apa? Apa reng? Meso sopran. Meso sopran ki swara apa? Swara kok meso sopran. Kuwi lho sing suarane gedhe iki lho. Tenor. Tonar. Tonar iki apa, Gong? Terkenal iki lho. Tenar kok tonar. Yo, iki yo. Pas dhewe iki tuwa dhewe malah cilik dhewe suarane iki. Heeh. Halamat
Ramadan nindak napa sa bali ngulan kapat ya kat bali meneh ngulan ping 5 ngibadah haji ping 5 ngibadah haji bali ngulan meneh rukun Islam sampurna ya di apa jenenge iki dibarengke ya Tru ya mung karo ngepaske jam tak nak nang ning tak nak neng nang lung ding dong ding dong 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 nak ning nang tak nak tang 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 tak ning ning kuwi ora apal rasa sok ngono kuwi lho guru karawitan ming pepeling kowe ora apal kowe kuwi lho kepiye to ngerti statusku to pindah UGM saka UGM pindah SMA Muhammadiyah orang geleleng aku yo mangga ya
kepeling wis diaturake rek. Heeh. Truk. Nah. Keretane Ndara Bambang Sumantri wis mlaku kae lho. Wis mlaku apa kok? Wis mlaku. Kok ora weruh aku. Kowe nganti ketinggalan dukane Ndara Bambang Sumantri. Ya. Lang-lang ing triya mangungkung. Pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga ing Gusti Ayu kenging menapa paduka anjawil dhateng kula tumuli kreta kula kendelaken wonten telengging mono Sumantri kula wonten paring adhawu gumono mosek petunganku lawan sira Bambang Sumantri gumun setahun jengleng serendheng ing atase sira iku mengamnak Brahmana saka ing jati sarana nanging bisa lan keduga mundurake ratu sewu negara ngukup putri Damas cacah 800 mula bener yen to sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasrabau tumuli utusan kelawan sira. Mbok menawa panjenengane wis ngerti marang sepira ta jero cethek ing kadigdayanmu wekasan utusan kelawan Bambang Sumantri. Malah saka petunganku durung karuan yen to Prabu Sri Arjuna Sasrabau keduga ngundurake ratu sewu negara ingkang nyata Debya Surasekti. Bambang Sumantri nggonmu wis ngukup kamenangan satemah mboyong marang Citrawati lan putri Damas 800 cacahe. Apa ora ana krentek ing atimu samengko nedya nyoba marang kaprawiraning Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Sabab wong kang jajal marang katrimaning urip kuwi diwajibke dening panguwasaning dat kang murwengdet. Apa ora jeneng saya Kuncara? Apa ora jeneng saya Anjayeng Bawana lamun Bambang Sumantri keduga lan bisa ngasorake kasektening Nalindra ing Maespati Prabu Sri Arjuna Sasrabau Bambang Sumantri. Bingung penggaling Sang Bambang Sumantri nalika semanten midhanget pangandikanipun Sang Dewi Citrawati parandining mangke puga jiwa kasatriyanipun Sang Bambang Sumantri. Sigra kumangkana wijining pangandika Sang Sumantri konjuk dalan Dewi Sang Citrawati. Gusti Ayu, namung sak derajat kula kemawon. Kula wantun badhe ngembari dhateng panguwasipun Nalindra Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Ngibaratipun kadidene cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Kula mboten rumaos sak timbang sak babak kaliyan kridanipun Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Wis ndak kandhakake ngarep yen to menungsa diwenangake nodi marang katrimaning urip
dene ora samupuguh ora kepengin nindakake apa sing tak kandhakake ya ora dadi ngopo jeriki mau mung iguh pertikelku sarta apa ingkang dadi gegembolaning rasaku ndak aturake marang sira Bambang Sumantri ewadene Bambang Sumantri ora kersa nampa kelawan kang dadi aturku ya wis ora dadi ngopo ya mung muga-muga iki mau kabeh dadi petunganmu Bambang Sumantri. Monggo Klatri manjing pagedhoaning rata badhe kula gelak lampahipun kreta prapteng negari Maespati Gusti Ayu. Panotyaya tanpa ngambararung. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandung sabaran katulu wukir moyak-mayek saking Dyas Baliwur. Bambang Sumantri Gusti Patih Surata kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu nikmate Surata Tampanono kula pundingga jimat paripin dayana ing kasantosan. Sumantri wonten timbalan Gusti Patih nampa dawuh pangandikaning Sang Prabu Sri Harjuna Sasarbahu kinanyati tekake kelawan laku jantramu nggone nundung Ratu Sewenegara sarta amboyong Dewi Citrawati. Piye Sumantri entuk gawe apa ora? Pangestu paduka sedaya Nalindra Sewu negari sampun kundur wonten papanipun piyambak-piyambak ingkang abdipun Bambang Sumantri ingkang saged ngunduraken Nalindra Sewu praja. Malah sak mangke kula triniti priksa piyambak wonten ing pagedhonganing rata wahananing rata lenggah Sang Dewi Citrawati ingkang badhe kula pisungsungaken dhateng Gusti kula Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu Gusti Patih. Lah dalah Sumantri nyata prawiring ayuda ora mung kandhep ana ing gunem nanging dadi pakarti kabeh iki dadi aturmu marang ngersaning Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Morayu tak ganti ingkang larapna Dewi Citrawati kunjung ngersaning Sang Nata ing Maespati. Nyuwun mangapunten Gusti Patih. Menapa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ya piye? Saderengipun kula mlebet tapel wates negaring Maespati mugi keparenga sak mangke kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng lan Gusti Patih Surata. Kowe bakal njaluk tulung apa Sumantri? Nawala menika kula aturaken kula aturi ngunjukaken resanipun Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Lho, malah kowe atur nawala kaliyan Sinuwun Prabu Maespati. Mugi Gusti Patih kepareng ngaturaken nawala menika kunjuk kelawan Sri Prabu Arjuna Sasrabahu. Isining nawala apa? Mangke menawi paduka sampun ngabiyantara ngersanipun Prabu ing Maespati paduka badhe prisa piyambak. Walah dalah. Yo Sumantri. Bakal tak larapake nawala marang Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu kula sumanggaken dhateng paduka Gusti Patih. Kaya ngapa wujuding nawala?
Lagon lagune nglekas Lukita linuting kidung Kadung katereng hamomong memangun manah rahayu ing Pati Surata wonten timbalan sinuwun sira ingsun utus sang awat-awati lakuning Sumantri sarta amethuk balining Bambang Sumantri teka sawananing Daturya negara ing Maespati ngaturake nawala Surata iki nawala piye nalika semanten kula sampun pinanggilan abdipun Bambang Sumantri lan aturipun Bambang Sumantri piyambakipun sagah lan kasembadan undung Nalindra Sewu negari tuwin Bambang Sumantri saged ambuyung Dewi Citrawati namung kemawon boten badhe sowan ngabiyantura paduka menawi kula boten purun angaturaken nawala ingkang kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun yen mengkono iki nawala saka Sumantri nggih kasinggihan mekaten monggo kula aturi nyurasa lebeting nawala lan kula nyuwun dawuh saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau iya Pati Surata marandak waose nawala saka Bambang Sumantri gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing kocap kacaita nalika semanten Wasinurasa isining nawala dening Prabu Sri Harjuna Sasrabau tanana liyan kejawi amung layang penantang saking Bambang Sumantri parandening mangke Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau amung mesem ing wardaya nata ing Maespati wae Pati Surata wonten timbalan sinuwun apa ingkang mapan ana ing madyaning tulis wis ingsun surasa lan ingsun ngerti apa kang dadi karepe Bambang Sumantri ayo wong nganti ngasorake drajating Ratu Maespati Surata wonten timbalan busana kaprabaning ingsun paringake kelawan Bambang Sumantri lan dawuh ana kinen ngagem Bambang Sumantri nggone bakal mapakake marang Nalindra ing Maespati Pati Surata. Gusti Pati Surata ya Sumantri aku ora ngerti apa kang dadi kekarepaning Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau sawise nyurasa nawala ingkang mbok aturake marang panjenengane malah aku didhawuhi supaya ngaturake busana kanalindran Bambang Sumantri wonten dawuh pangandikaning Sinuwun Prabu ing Maespati busana iki wajib sira agem supaya aja nganti ngasorake drajate Nalindra ing Maespati Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau nun ngestaken dawuh Gusti Pati Mubang wangaruna katinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter
kene donganing konglir wowo sing pene panca ing sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sumantri ora pantes sira nganggo busana kalindran teka nyembah sesedokan kelawan ratu ing Maespati. Ayo ngadeka jejekan prabeda kalawan Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Ingsun wis nyurasa kabeh isining tulis kang mapan ana ing Nawala. Bambang Sumantri, apa kang dadi kekarepanmu bakal tak ladeni Bambang Sumantri. Sedaya ingkang kula tindakaken saderengipun kula ngaturaken sepinten kalepatan kula. Diagung pangaksama paduka Sumantri, aja wigih ringa-ringa. Marapa kang dadi kekarepaning Bambang Sumantri bakal diladeni dening Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna. Samangke badhe kula aturaken menapa ing sampun pikantuk dening Bambang Sumantri nesa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Menawi paduka kedugi saged angasuraken kridanipun Bambang Sumantri. Sumantri, matna sastra jendramu wateken aji jaya kawijayanmu. Aja nganti tumangsuh nggono matek aji jaya kawijayan. Ayo, neng kene ditemtokke sarta bakal ora kuciwa nggonmu njajal marang kapriwerening Nalindring Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Sumantri.
Bambang Sumantri kandhe yudhane dening Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau nalika semanten enget lamun kinantenan pusaka dening Sang Swandagni wujud senjata cakra kumitir kunang senjata cakra den lepasaken wani dening Sang Bambang Sumantri angener Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Kendel datanmu datanmu sik sumurup lampahing Kyai Senjata Cakra pamunahing satru sekti pusaka ampuh kagila-gila tanggaping gatri Sang Arjuna Sasrabau sidra mantek aji mantram Triwikrama ical wujuding nata ing Maespati ana buta sak gunung telung gunung pitung gunung ngebahi jagat. Wis dadi brahala Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau nalika semanten mulat lampahing senjata cakra eling-eling titising Sang Hyang Bathara Wisnu senjata cakra ing nalika semanten arsa tumama angganing Sang Sri Arjuna Sasrabau mulat wis wujud brahala ora sak papak sak kridaning Sang Sri Arjuna Sasrabau parandening mangke senjata cakra manjing kancing glunging Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Ayo Sumantri. Ora. Yen aku wis dadi kaya ngene kowe arep apa Bambang Sumantri? Ayo ketokno kasudepianmu aku ora bakal wegah Sumantri. Sinuwun laturing paring kawelasan dhateng Bambang Sumantri sinuwun. Sepinten kalepatanipun Bambang Sumantri ingkang abdi pun Citrawati ingkang nyuwunaken pangapunten. Sepinten kalepatanipun kula ingkang nyuwunaken pangapunten sinuwun. Mesakaken dhateng ingkang abdi pun Bambang Sumantri nyatanipun sampun sembodo minangka dutanipun Alindra ing Maespati. Menapa paduka badhe wentala dhateng abdi pun Bambang Sumantri gumaregel penggaling Sang Nata Prabu Sri Harjuna. Wah. Undang kancing langit kelap-lapaton lergin sanging risang mawe gandrung Yayi Dewi Citrawati. Kula namung saged
pasrah jiwa raga dhateng Paduka sinuwun. Iya. Apa ingkang dadi aturing siadiwuspun Kakang Tampa Sumantri kula wonten paring adhawuh sinuwun. Apa ta sababe dene nganti mengkono gregeting ngosik ing atimu kepengin nyoba marang kekuwataning Prabu Sri Harjuna. Sinuwun boten babar pisan kula wantun nangias dhateng Paduka. Nanging mugi andadosna ing kawuningan niat kula ingkang kados mekaten menika kala wau sinurung hanjagi dhateng Kanalindran Paduka. Sampun ngantos dipun raosi dening para kawula. Sampun ngantos dipun raosi dening para nayaka ing atasipun Alindra badhe mengku garwa. Teka mboten bidal piyambak amupa sayembara namung utusan dhateng lari Parden kados kula. Samangke sampun sami priksa bilih jatosipun sinuwun Prabu ing Maespati menika tuhun Alindra ingkang jagat tanpa tindanging bab kadidayan. Sedaya niat kula namung badhe anjagi dhateng Kanalindran tuwin. Derajat pangkat Paduka Gusti kula sanata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra Bau. Aduh Sumantri. Ya ta yen pancen kabingeng dadi aturira. Pancen marentra saka legetaning ati ingkang jero. Sayekti apa ingkang sira tindakake ora gawe banger bacin asmaning Nalindra ing Maespati. Nanging malah saya gawe kuncaraning Nalindra ing Maespati, mula sira bakal ingsun nugraha. Bakal ingsun paringi ganjaran. Sumantri Seksenana. Sira bakal ingsun dadekake werangka ing Maespati patih jero ya kuwi Bambang Sumantri. Dene patih jaba diasta dening Patih Surata Bambang Sumantri. Wiwit dina iki sira Sumantri ndak paringi pusaka asma Patih Suwanda ngestaken dawuh Paduka Gusti kula Sang Nata. Sinuwun mugi andadosna ing kawuningan ingkang sakmangke kula sampun dados kukupanipun Alindra ing Maespati. Saha tanwandi kula badhe anjajari lenggah Paduka minangka prameswari namung emanipun jebul wonten satunggiling kelangenan kula ingkang sakmangke supe kula boyong wonten negari ing Maespati lan boten badhe saged kelampan menawi kula boyong piyambak. Sinuwun mugi Paduka kersa ambedol Taman Sriwedari saking magoda pernahipun saking Gunung Nguntara kapindhah wonten ing Maespati sinuwun. Patih Suwanda. Pripun? Kula niki namur kawula wis seneng. Sampeyan sakniki wis duwe derajat pangkat wong nomer 2 teng negara Maespati. Kekasih Gusti Patih Suwanda. Kabungan nugra sing sampeyan tampa kok. Sampeyan kok kembeng-kembeng netrane. Gagang Semar. Ora leren-leren. Gustiku ingkang sinuwun ingkang nyoba marang Bambang Sumantri. Pripun? Ingkang sekawit aku didhawuhi mboyong Dewi Citrawati ngasorake wadyabala 1000 negara. Mongko ora kena mateni siji wae Nalindra 1000 praja. Bareng wis kelakon mboyong Dewi Citrawati. Kakang, aku kadhawuhan mindhah Taman Sriwedari saka Gunung Nguntara. Prapteng
negara ing Maespati. Apa ya iso kelakon lan bisa kasembadan ing atase kon mindah taman ora ana godhong siji wae ingkang gogrok. Aja nganti ana oyoting wreksa ingkang pedhot. Kakang Semar, aku kuwi dudu dewa, aku mung menungsa lumrah Kakang Badranaya. Napa Kakang Ati kok nangis napa Kang? Kakang Ati nek nangis aku melu sedih lho Kang, aja nangis Kakang Ati. Kakang Ati aja nangis, kakakku melu sedih. Sukasrana, Apa Kang? mung kepengin dadi nayaka wae. Lah kok malah kaya ngene kahanan sing ndak lakoni. Lah kowe kena ngapa? Kowe kena ngapa, Kang? Sang Prabu Sri Harjuna sasra bau dawuh karo aku. Lah ya dawuh apa? Dawuh aku kono tepi kewajiban ingkang ora bisa ndak lakoni. Lah kok iso? Mergo aku didhawuhi mindah Taman Sriwedari saka Gunung Untara ing Magoda prapteng negara Maespati. Aja nganti ana godhong siji wae ingkang gogrok sarta aja nganti ana oyoting wreksa ing taman ingkang pedhot. Sukasrana, piye kakangmu iki? Lah kakangku ngapa? Aku ra iso nglakoni Sukasrana. Ning aja nangis to, Kang. Kowe aja nangis, Kang. Aku nangis mergo nangisi kahanan uripku. Kahanane ora apa-apa kok. Sampeyan ampun gawe lega lho. Ampun ming nyem-nyemi penggali kang neraka. Nek Kakang ora iso mindhat Taman Sriwedari, nggo ngopo nggawa aku? Apa kowe iso? Sago durung iso dipesthekke, selak mbok menawa iso. Taman Sriwedari kuwi gedhe, Sukasrana aja kaya ngono. Selagine kakangmu wae ora iso kok kowe arep saguh. Gegere lusi jalma tan kena kene ya Kakang lenggah nang kene rasane endi-endi ya Kang. Iya. Rasa tekan ngendi-endi? Ora. Ya, Iya. rasa alasan mancing barang ya. Iya ora. Taman Sriwedari tak pindahe, Kang. Apa kowe iso? Tontonen nek nganti ra iso, aku aja tok anggap adikmu, Kang. Sigra patrap semedi Sang Sukasrana ya Sang Sukasrana nalika semanten narsa mitulungi Nyangraka Bambang Sumantri riwusnya semedi Taman Sriwedari den ubengi kaping 3 sinambi sukunipun dipun gejlokaken wonten ing Bantala jinandhak punang Taman Sriwedari
dinangkat dening Sang Sukasrana del dadi ojat kang samya tumingal. Adhiku Sukasrana ora ngira yen to si Adi Darbi kabisan sing kaya ngono. Sukasrana aku matur nuwun ya Yayi. Padha-padha aku ning nang ngusung taman ki awakku lulungkrah kabeh ya Kang. Iya, ora maido cah bagus. Iya Kang. Wis kana kowe gegek matur Prabu Sri Arjuna Sasrabau nenek taman Dewedari wis tak pindhah ning Mahespati Kang. Iya. Ngono ya Kang. Aku matur nuwun Sukasrana. Ora apa-apa wong wajibe aku ki sing enom ngabekti karo sing tutuwa kok Kang. Iya. Aku tak matur Prabu Sri Harjuna Sasrabau Sukasrana. Kraos sayah Sang Sukasrana. Sapengeripun Bambang Sumantri sigra sumendhe wonten ing werksa ageng tilem kepati Sang Sukasrana. Piye Sumantri? Berkapangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula aturi dipriksa Taman Sriwedari sampun pindah wonten ing negaring Mahespati. Yayi Citrawati wonten maring adhawu mara titi priksanen yen pancen ana godhong siji ingkang tiba sarta ana oyot ingkang pedhot. Matur marang panjenengan ingsun Sumantri bakal ingsun paringi pidana. Nggih ngestaken dawuh sinuwun. Sigra niti priksa Taman Sriwedari Sang Dewi Citrawati. Nalika semanten leledang madaning taman sinambi amethiki sekar-sekar ingkang nganggo arum parandiring mangke datan prayitna. Nalika semanten Sang Dewi Citrawati dupi sumurup Sang Sukasrana gumletak wonten ing oyoting werksa ingkang ageng ngorok sesenggoran sinengga menika bangsaning lembut jelo kepati mlajar kapiyandeng Sang Dewi Citrawati. Citrawati yogine mlayu-mlayu pasuryanmu katon pucet ana apa Citrawati sinuwun mboten kanthi kanyana-nyana
Nalika kula niti priksa telenging taman jebul pinanggihipun wonten satunggiling buta bajang ingkang pasuryanipun gegirisi ngregeti wonten telenging taman. Sinuwun kula mboten badhe purun mapan telenging taman menawi buta menika tasih mapan wonten telenging taman. Sinuwun. Sumantri, ingsun ora kepengin ana wujuding jalma ingkang ora saklumrahe, mbuh wujud berkasaan, mbuh wujud lembut, apa meneh wujuding yaksa. Kudu sira sirnakake saka jroning taman, kudu mbok pateni wewujudan ingkang Girigoda kelawan bendaramu Gustimu Citrawati. Sumantri, Sumantri, ingsun paringi pusaka. Pusaka iki agemen kinarya srana mateni buta ingkang mapan ana ing telenging taman. Sumantri. Sang Sumantri wis rumaos bilih kang mapan telenging taman nengging kang rayi Sang Suka Sarana, ya Sang Sukasrana. Mila kamung kendelan kemawon tinimbalan ingkang nalendra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Ewaya ing pambudi bingung liwong bingleng penggaling Sang Sumantri. Datan kawiyosing pangandikanipun Sang Bambang Sumantri amung katingal delewaraning weluh ingkang nelesi wonten pasuryanipun Patih Suwanda. Mangkono wijining pangandika Sang Prabu Sri Arjuna. Patih Suwanda, Bambang Sumantri, ing atase sira ingsun timbali tanpa kumecap. Sumantri, Suwanda, Patih Sumantri, sendika ngestaken dawuh sinuwun. Nyono babar pisan kudu sing nglakoni lakon ingkang persasat abote kaya wong nyangga bumi. Sukasrana, Sukasrana, lha kok dadi kowe ora lunga saka taman malah kawanguran dening Gusti Ayu Citrawati. Sukasrana adhiku, Sukasrana. Ngorok sesenggoran Sang Suka Sarana nalika semanten datan wano lamun ingkang ngraka wis nyaketi papanipun Sang Sukrasana anggenipun nendra wonten lebeting taman Sriwedari. Parandene mangke gathu ing raos sing mboten saged dipun silaki Sang Sukasrana kan Bambang Sumantri. Ingkang ngraka wis praptong taman Sriwedari gregah pungun-pungun Sang Sukasrana kagiat sumerep ing ngraka tawang-tawang tangis. Ngapa Kang
engko kok nangis meneh ki ngapa? Kowe entuk dawuh saka Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau apa? Sukasana adhiku. Aku pancen entuk dawuh saka Sinuwun Prabu Sri Arjuna. Dawuhe apa, Kang? Kakang Susumantri kon ngapa? Sukasana Piye? kowe turu neng Taman Sriwedari. Gusti Ayu Citrawati leledang jroning taman. Pengen nitik kahanan ing taman nanging bareng weruh si Adi Gusti Ayu Citrawati jeleh-jeleh kamigilan. Banjur wadul karo Gustimu Sri Arjuna Sasrabau. Dawuh karo aku. Dawuh apa? Ngomong ki ora karo nangis to, Kang. Dawuh aku. Aku diparingi pusaka curiga. Sumantri buta bajang sing eneng taman kudu mati. Sukasana. Alah. Dadi Kakang tekan kene didhawuhi karo Prabu Sri Arjuna kon mateni aku ngono ta? Iya, Sukasana. Lah nek ngono mbok iya. Mbok iya piye? Kang, aku urip ana ing alam donya kuwi wis tau diparingi ngerti karo bapak. Nenek wong urip ki ora langgeng, tegese bakal manjing alaming pepati manut kodrat lan dalane dhewe-dhewe. Mongko dalanku mati kudu kaya ngene ya tak tampa kok Kang. Aku ora mangkel karo sampeyan. Aku ora seserik karo sampeyan. Nek pancen lakune ngono, mbok ya tok pateni. Aku ora apa-apa, Kang. Wong bakale menungsa sesuk ora ya do mati kabeh. Aku ora mentala. Aku ora mentala. Mbok menawa kewajibanku ning jagat wis rampung. Dadi aku umpama mati kuwi uripku wis sah. Mula jenengku Sukasarana. Suka kuwi seneng, sarana kuwi lantaran. Aku dadi lantaran kabagyaning kakangku tuwa. Aku ora apa-apa, Kang. Tenan. Aku ora serik karo kowe. Aku ora mangkel karo kowe. Wis pusaka kuwi disuduke wetengku gendang gek ra apa-apa, Kang. Ora bakal iso nglakoni. Iki pusaka ingkang kaparingake Prabu Sri Arjuna marang aku, Sukasana. Lah iya apik ngono kok. Wis ndang disuduke wetengku aku ora apa-apa, Kang, tenan. Aku ora mangkel karo kowe, aku ora nesu karo kowe.
Malah aku matur nuwun dene patiku diuntapke karo wong sing wis tak gawe seneng karo wong sing tak gawe bungah atine ya kuwi Kakang Ati. Aku ora iso nglakoni Sukasana. Kowe adikku. Kowe adikku. Andel ora, Kang. Lelala kae Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau malah wis tekan kene. Engko kowe didukani lho, Kang. Sukasana. Sukasana. Sukasana adikku. Sukasana. Kowe ngapusi aku. Kowe ngapusi aku. Ming butuh nelapke kakangmu. Sukasana adikku. Kakang Ati, kabeh mau tak lakoni mergo aku tresna karo kowe, Kang. Kowe aja sengit karo aku. Sosok gedhening katresnanku karo sedulurku tuwa. Nganti tak ikhlaske patiku kanggo kabungan lan kesenenganing atimu, Kang. Ning pomo dipomo ya Kang aku mau munggah swarga nek ora bareng karo kowe, Kang. Sumantri, apa wis bisa mati buta bajang ki ngegira kelawan Gustimu Ayu? Oh, sinuwun Prabu. Sedaya menapa sampun paduka dawuhaken. Nyatanipun sampun kula tindakaken kanthi ikhlasing manah kula. Kenapa katon kembeng-kembeng netramu? Sira matur kelawan panjenengan ingsun. Sinuwun. Kamukten ingkang kula raosaken derajat pangkat ingkang sampun sinandhang dening Kang Abdipun Sumantri. Saanggen kula ngraosaken mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda jebul sangganipun boten enteng. Kula kedah negakaken dhateng kadang kula pun Sukasrana. Sapa Sukasrana buta bajang ingkang mapan wonten telenging Taman Sriwedari menika kadang kula taruna sinuwun. Sumantri, satemene sakabeh urip ning alam padhang sayekti kabeh bakal nampa coba. Kaya ingkang sira lakoni pacoban ingkang tumanduk kelawan sira Sumantri sayekti abote kaya dene wong nyangga bumi. Nanging kabeh ingkang wis sira lakoni sayekti dadi katandha nggonira njunjung drajating Nalindra ing Maespati lan ngatonake nggone dharma bektining Sumantri ingkang jagat iki tanpa timbang. Pati Suwanda ingkang wis kelakon ora perlu digetuni. Ayo ndak kanthi manjing negara ing Maespati. Sira ndak sengkake ngalugur. Sun biyawarake mring sagung para kawula. Yen to sira wis entuk pangkat ya kuwi pangkat patih jero ana ing negara Maespati kekasih Rekanapati Suwanda Sumantri.